Islam niku sak benere napa? Islam niku sak beneripun agamanipun Allah, hake Allah ingkang sempurna disempurnakan oleh Allah. Sebelumnya ada agama-agama lain. Namun kita menungso niki nggih, kalaupun bisa dikatakan ilmu agama Islam ini kepada manusia ini adalah ada 3. Islam turunan niku sing setunggal. Sing kalih Islam KTP. Lah niku nggih. Sing kalih. Tigane napa? Islam sekujur tubuh. Islam turunan niku napa? Islam turunan niku nggih nika. Bapak Ibu niku sami Islami. Akhirnya nggadah putra putri beragama Islam. Menawi lek sing enten pernikahan sampai beda agama niku nggih tergantung nggih larine mangke lek pun dados dewasa ngoten nggih. Lah niku Islam sing namine Islam turunan. Dugi tiang sepah. Islam KTP napa? Lah niku nggih. Lek pun ageng pun balik angsal KTP dugi RT RW khususipun nggih niku ten angsal dugi negara. Maka enten statusé sing jelas. Lah Islam KTP niku napa? Nggih agamae tetep Islam tapi kathahipun kula mawon damel contoh mboten nglampahi napa ingkang disyariatkan dhateng Allah. Termasuk salat. Mboten salat. Nglampahi larangane sing dilarang datang Allah melalui ayat-ayatipun Allah termasuk Al-Qur'an. Nah niku nggih, niku Islam KTP. Kathah keguyonan kathah nggih didamel ngoten menika. Wah, kok niku wong Islam krungu Jumatan gak Jumatan. Kok niku wong Islam krungu adzan gak sembayang. Kok niku wong Islam Ramadan gak poso. Lah niku nggih. Kathah niki namine yang Islam KTP niki umum mawon nggih. Lah Islam sekujur tubuh niku napa? Islam sekujur tubuh ayat-ayat Allah yang dibaca, yang diajarkan oleh Allah melalui Al-Qur'an. Lah niku saged mlebet teng Islam sekujur tubuh. Nggih, pun jelas nggih. Lah napa Masirul Islam sekujur tubuh niku? Lah niku yok napa lek mencapai ke situ dateng mriku gampang mawon. Napa kita niki selama niki Islam sekujur tubuh mboten diajaraken. Termasuk kita niki ngaos-ngaos mboten kepireng apa Islam sekujur tubuh iku. Ngaji mulai biyen aku gak krungu. Nggih Mas Sugeng nggih. Nggih, asline mek maca tok. Boten ngerti Islam sekujur tubuh niku mokoh panjenengan kula gara-garoi. Ayo sekodong kula iki wis iso dzikir, iso ngomong Allah Allah. Wani pirang juta garoi panjenengan. Boten ngerti akhirnya enten sing wani 50 juta, enten sing 100. Lah niku sesungguhnya mudah Islam sekujur tubuh niku. Panjenengan kudu nglampahi istiqomah. Wacanane napa Mas Irul? Nggih selawat. Niki Allah ingkang sanjang. Bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Lah niku moko mangke panjenengan nggih kepanggih Rasulullah. Aku maca selawat mulai wingi Mas Irul masih ngaji rono rene ngrungokno ceramah-ceramah sing kaya ngono ya gak kepethuk Rasulullah. Lho, nah niku nggarai. Krana panjenengan boten diparingi dalane diceritani tok Kanjeng Nabi niku ngene-ngene mari ngoten diceritakaken awake dak panjang lebar. Kanjeng Nabi diceritakno berapa menit awake diceritakno kehebatane aku iso nambani wong waras, aku iso ngene, aku iso ngene. Guruku ngene, mursidku ngene, iso ngene, iso ngono. Iku panjang lebar. Rasulullah mung dadi gambaran mawon dadi ten ngajenge mawon. Lah niku akhirnya panjenengan boten sampai kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mongko menika panjenengan niki kula paringi ilmu hake Allah sing sak benere
sing sak benere saged mlebet teng Islam sekujur tubuh. Nggih. Niki ilmune Allah sanes ilmu kula niki. Tapi kitab-kitab nika pun kathah dirubah oleh gen-gen jahiliyah bahasaipun Allah. Bahasa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama su masih nggak ada pondok ageng, masih nggih nyampekno kebenaran Allah, masih ngimami kenyataan mereka merubah sejarah kehendak Allah, menghilangkan yang sesungguhnya Islam dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan kula paringi amalan, sampeyan dekno amalan niki, sampeyan damel lek ancene niki panjenengan mboten tahu kepireng tapi sampeyan beranggapan sesat, kula ingkang nanggung kesesatan niku. Tapi lek panjenengan mboten nglampahi niki wau napa ingkang kelampane panjenengan kiyambek sing garai nggih salah, sing garai mboten bener ten ngajenge Allah, nggih niku perilakuipun panjenengan. Kula mboten saged ngeterno ten swarga ten panjenengan. Panjenengan ingkang saged mlebet swarga niku perilakuipun panjenengan kiyambek. Perilakuipun panjenengan kiyambek saged. Lah ingkang saged niku sing jelase napa nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Ingkang saged nglebetaken dhateng panjenengan mlebet swarga sanes Nabi lintu-lintune. Panjenengan niku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, pun jelas niku panjenengan amalaken sampean damel istiqomah mulai jam 4:30 sampai maghrib. Niku amalanipun para waliyuwa. Para waline Allah sampai didamel ngoten niku wau sampai wali-wali yuwa niki wau pejah didadosaken diparingi predikat, diparingi kemuliaan dhateng Allah menjadi wahdatul wujud wali-wali Allah. Sehingga saged ngepanggihi panjenengan wahdatul wujud wali-wali Allah niki. Sampeyan mboten semerap Allah, jeng jelas sampeyan semerap kok Allah niku napa lafal. Maka lek sing enten wujude, sing enten napane niku makhluk. Lah sing mboten niku napa? Monggo kula paringaken sakniki. Niki hake Allah sak benere ilmune Allah. Sampeyan tambahi dat tuwa. Dat iku ingkang damel lafal Allah. Lek dat semerap sedanten prilakune Allah. Tapi Allah mboten semerap ten dat tuwa. Niki sing disingitaken dateng umum-umum diat. Kula sampai akan niki nggih kula mboten ngertos, tapi pun kehendake Allah. Lek singen-singen niki disampaikan terfitnah. Iku ilmu iblis, ilmu sesat, ilmu napa. Lah ngoten to. Kenyataane mboten. Zat menika ingkang damel seluruh sedanten meniki, termasuk ayat-ayatipun Allah, termasuk ten Al-Qur'an. Bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wingkinge dihapus. Sampai damel datuwa bismillahirrahmanirrahim. Datuwa bismillahirrahmanirrahim. Datuwa bismillahirrahmanirrahim. Sampai tambahi malih, sampai niku maten sampai tambahi malih. Datuwa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Datuwa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus sampai ngoten mangke mugi-mugi mawon napa ingkang sing ningali niki sing mirengaken niki didamel istiqomah jam 5 sampai maghrib niku ijabahe para wali yuwa ngadep langsung dhateng Allah. Saged panjenengan mangke nggih dalane niki kepanggih Rasulullah. Mboten enten sun mata ajiku Bandung Bondowoso kepethuk Rasulullah mboten wonten. Nggih, malah ngelirik-ngelirik ten tanggane malah gadah niat nggih ngoten-ngoten niku akhire dateng Allah diparingi adab. Anake ayanen, anake mangan sabun. Niki bahaya wirid niki napa malah kecip. Kecip motone ireng. Kajenge kula wuruki niku panjenengan tadi apa topeng bedes kabeh mangke ireng kabeh mripate jahat ten tangga jahat ten sekitare. Lah niki hati-hati sampean nggih mung selawat niki wau nggih mung
Datuwa bismillahirrahmanirrahim. Datuwa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Datuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datuwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sampai tambah zat kabeh wingkinge. Lah niku mangke panjenengan nggih sampeyan rasakaken piyambak. Ilmu niki ojo duduk makome ulama, duduk turunane Rasulullah, duduk nasabe Kanjeng Nabi, engko edan, engko gendeng. Kula mboten edan, kula mboten gendeng. Normal-normal mawon kula. Krana napa? Kula berpegangan kepada Kanjeng Nabi. Mboten Islam-Islam liyane, kata Islam-Islam sing mboten ngakoni Rasulullah, malah ngakui awake dhewe sebagai nabi, nggih, sebagai khalifah. Dalil kuciptakan kau sebagai khalifah. Akhirnya kula ngakoni panjenengan iki santri kula, panjenengan iki jamaah kula. Lek ten mriki mboten. Sampeyan iki jamaahipun Allah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula kados ngeten iki mung ditakdiraken datang Allah, kula nggih mboten ngerti. Tapi nggih kula ucapaken niki panjenengan lampahi niku. Lek panjenengan kepingin aku kepingin duwe wiritan, kira-kira tak antem gunung ku rata. Nggih mboten saged, percuma. Nggih, mboten diridhoi ten Allah, termasuk hijab, termasuk Bandung Wondowasa, termasuk perdukunan niku mung diizini tok ten donya niki. Mboten diridani. Mongko menika non muslim non napa mawon, masih napa mawon diparingi ten donya niki, tapi besok ten akhirat ditedhi ten Allah pertanggungjawaban ten donya mawon pun ditedhi pertanggungjawaban anak putu kita niki dadi kurban. Nggih niku wau sing kula sanjangaken. Lah mongko menika Mas Irul, mangke napa sing ingkang saged diridhoi ten Allah ten donya, ten alam kubur lan ten akhirat. Nggih niku wau bacaane. Mangke panjenengan diparingi bacaan kiambek, lek mangke panjenengan pun diparingi pengalaman termasuk melakukan Isra Mi'raj, termasuk panjenengan menjadi saksi-saksi para nabi-nabi niku wau sing ingkang diceritakaken ten Al-Qur'an menawi ten kitabipun Allah. Niku pun jelas sampean lewati mriku mawon. Sampean istiqomah niku lek bertujuan langsung menghadap kepada Allah, sampean di atas sadada. Istiqomah panjenengan jam 4:30 sampai maghrib. Nah niku gelis panjenengan mangke makrifatullah. Kok nggih Ka'bah gelis, gak ado Ka'bah iku. Nggih lek panjenengan kali kula butuh napa? Butuh syariat niku nggih butuh yatra sampean. Tapi lek melalui ayat Allah kaki Allah niku mangke panjenengan diparingi kiambek dateng Allah, panjenengan diparingi penglihatan kiambek. Ka'bah niku sesungguhnya napa. Nah niku nggih, niki lek Islam sekujur tubuh. Nggih sampean waca niku wau, napa niku wau mangke. Mangke lek pun ngalami sedanten panjenengan mboten usah mriki mboten napa-napa. Lek wis ngalami sedanten tapi panjenengan mongko menika enten ayate panjenengan dikengken pados tiyang ingkang wis ngalami. Lah pun panjenengan pun ngaji ngaos mriki mboten semrap buntute, mboten semrap tengahe, mboten semrap kepalahe arti apa yang diucapkan panjenengan akhirnya ngendeng brodoli rambute krana mboten ngerti sak benere. Lan ilmune nggih mboten diparingaken. Eman aku gurung duwe omah loteng. Eman aku gurung duwe motor mewah. Lah niki sing garai nggih tertipu. Diluluh ten Allah tiyang sing kados kula niki. Lah niku atos-atos panjenengan niki. Lah niki ilmune wau, ilmu sekujur tubuh niki wau mangke lek ancene panjenengan pun lekat di dalam diri panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Keluar cahaya dari dalam tubuh ini. Maka warnane kula mboten sanjang. Mangke Allah kiambek ingkang semerap panjenengan diparingi semerap kiambek menjadi saksi diri bahwa di dalam diri ini ada juga yang bercahaya. Nah niku mongko ten syariate
lek pun wangsul pejah datang Allah, sang mayit ini ada yang bersinar, malaikate boten wantun tanglet. Mudah ilmune Allah sesungguhnya. Tapi wingi-wingane kok soro ngene iku sing rusak. Gen jahiliyah ngaku darah Rasulullah, ngaku menika sampai disyariatkan melalui Kanjeng Nabi ulama su. Sing kita yakini wingi-wingi nika sing kita ambung sikile sing kita ngeten krana terdoktrin. Dados niki wau Islam ilmune Islam turunan nggih pun jelas niku wau kula terangaken Islam KTP nggih kula pun terangaken niki Islam sekujur tubuh dadose panjenengan pun semerap ilmune lebih baik panjenengan niki ngelampahi kalian keluarga mawon ten griyane mawon ten griyane panjenengan kali anak kali istri sampean maghrib sampean jak istiqomah sampean damel wirid niki mboten napa-napa mboten kiraken sesat. Sing sesat niku napa sih? Nggih sing selain menyembah datang Allah, selain berpatokan keimanan kepada Rasulullah, sesat senajan Islam. Panjenengan pun semerap. Islam niku kathah. Tapi yang diridhoi oleh Allah ya melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mokoh mangke lek kita niki gadah amalan niku wau. Lek kita wangsul ten griyane Allah, boten sakit. Boten engkang sing diceritakaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dicontohkan melalui Kanjeng Nabi lek wong mati ruwih coplok teko awake iku kaya awake sing disilet-silet. Nggih. Niki digambaraken dhateng Kanjeng Nabi. Tapi lek tiyang sing amalane sing kula sanjangaken niku wau boten sakit. Napa malih lek ancene pun dikendhai Allah niku waline Allah. Nggih enten salah satu gale contoh kajeng ngimami enten salat sunat ten pinggire imaman. Dikomati kok mboten medal-medal dugi tempat samping niku wau. Ditimbali Gus. Monggo Gus pun kajenge telat waktune salat maghrib niku Gus. Pancet mawon sujud. Dicepeng sukune. Ternyata ulang. Lah niki Gus turunane wali. Enten sing sanes turunane wali. Mantu Jumatan leyeh-leyeh ten ngajenge griya pados awake gerah sumper apa sumar nah niku leyeh-leyeh ten ngajeng senden disapa teng RT-ne Pak Haji boten semaur kok biasa grapya biasae semaur dicedheki dicekel pejak nah niku eco. Dadi cerita syariat iku mboten goro sak temenane. Digambarkan dateng Rasulullah mung digambaraken mawon. Lek mboten iman, Islami mung Islam turunan, Islami mung Islam KTP, mboten nglampahi niki. Malang ilmu sing mboten karu-karuan iku akhire pejahe soro. Nggih niku sing garis kados disilet-silet. Dicontohaken dateng Rasulullah. Kajeng pejah sekarat rono sekarat rene apa maneh statuse pemimpin agama rumah sakit kono rumah sakit kene nggih luput kabeh. Tapi insyaallah lek panjenengan ngamal-ngamalaken iki dengan perilaku istiqomah niku wau khusus dateng Allah jam 4:30 sampai maghrib kehidupan sehari-hari niku panjenengan jujur. Terutama nggih teng awake ambek, terutama nggih teng sing estri. Nek asal bayaran nggih paringaken sing estri sing kena. Kok oleh ceperan, oleh apa disingitno iki dhuwit lanang iki gak melu-melu wong wedok. Lah niki sing garai rada seret sak kabehane. Rungokno terus. Rungokno. Jawab kok. Nggih, niku umum. Nggih, alhamdulillah kula mboten gadah garwa dadine kula asal napa mawon nggih kula tetekaken piyambak. Niki namung contoh ilmu mawon. Kersane panjenengan mangke nggih dilancaraken. Mboten sulit, mboten usah lek agamane Allah, gak usah pati geni, gak usah posong rawat, gak usah sing soro-soro buak kembang ning prapatan, gak usah napa. Mung selawat tok bareng anak bojo sampeyan jenengan. Sampeyan istiqomah, mangke lek pun pejah sedanten.
Sampeyan kepanggih ten ahli kubur. Dereke sampeyan yugane sampeyan lek amalane padha, lek ibadahe padha. Lek ibadahe dhewe-dhewe kathik mboten jujur, nggih mboten kepanggih ten alam kubur napa malih ten akhirat. Mas Irul sampean kok semerap ahli kubur? Nggih, krana napa? Enten komunikasi kalian ahli kubur nggih melalui niki wau, ayat-ayat niki wau. Enten pundi mawon kula kepanggih kuburan, kula Al-Fatihah ya Allah jenengan ngapura sedanten ahli-ahli kubur niku enten mriku menawi gadah dosa ingkang sengaja menawi mboten Al-Fatihah ngoten. Sampeyan Al-Fatihah setiap ten pundi mawon panjenengan kepanggih ahli kuburan niku sampeyan Al-Fatihah pasti enten mriku enten waline Allah. Mongko panjenengan didhungaken. Lah niku, mongko niku enten komunikasi akhire kula diparingi semerap ya apa sing jero kuburan niku. Kuwata tiang-tiang sing kepingin ya Mas Irwan nggih. Perlu jero kuburan ku ya apa sih? Wong tuaku ya apa sih? Mbah-mbahku biyen ya apa sih? Nggih mboten semerap terus ten tiang pinter. Kula ngeten. Wonge dhewe mboten semerap. Akhire nggih dikoro-koroi, cek kon bendina rene cek ngekeki aku rokok, cek ngekeki aku amplop, bendina dikoroi mau. Tapi iki mboten sulit Pak panjenengan. Sampeyan amalaken niku. Sampeyan Al-Fatihah kabeh ahli-ahli kubur niku tedalan-dalan niku. Mangke panjenengan semerapi enten waliyuwa sing nduwakaken panjenengan. Nggih bersorban nggih niku waline Allah. Tiyang biasa nggih saged digebloki ten mriku. Dituwandangi ten mriku. Kula asal pengalaman niku, yugane niku enten ndukure kuburan, maca suratul Yasin. Kula mlampah, bapake niku wau ten lebete kuburan medal gecelan. Gecelan suku, wis mboten kula, gecelan sukune lare bodhe laile niku wau. Kenyataane napa artine? Yang sepah niki wau senajan anake tendukure makome niki wau senajan maca surat Yasin boten tutuk krana anake prilakune nggih Islam mung sekedar Islam KTP. Nek ditolong ten lare bodho lae niku wau. Kecelan sukune. Krana boten semprap elmune rada wedi, krana niku nggih kados nyoto, ancene nyoto. Setelah Allah mendiamkan diri lari bodho lae niku wau maca Al-Fatihah khusus dhek kembali lagi dia masuk ke dalam kubur. Nggih ditandangi malih. Karena dongae pun telas ngoten. Lah lek ndongaaken terus kaya nopo, Mas. Nggih mboten, di waktu di Al-Fatihah niku mboten disiksa, kembali lagi ke dalam kubur. Lah niki atas-atas panjenengan, lek Islam sak benere nggih Islam sing sekujur tubuh nggih niku wau. Sampai lapai temenadatu wa bismillahirrahmanirrahim gampang. Mboten butuh yatra, mboten usah ngedalaken yatra. Cuma aja panjenengan berkorban istiqomah di jam 5 dak sampai maghrib. Lek kula ngrayai ilmu niki singen. Wangsul kerja jam 4, setengah 4 masuk sholat sampai jam 12 malam. Rono mboten semerap ilmune. Lah niki lek mboten semerap ilmune akhire nggih bertahun-tahun, paling setahun setengah tahun menapa ngoten. Mboten semerap karepe bahwa ini ilmunya para waliyullah niku wau istiqomahnya menghadap Allah sing paling ijabah nggih jam niku wau. Akhire kula diparingi dikepanggih wadatul wujud niku wau. Ngesakaken ten kula menawi. Anjen tasik gerayang-gerayi tasik golek-golek ya akhire kula diparingi jam setengah 5 sampai maghrib. Dadose kula setengah jam tasik saged bal-balan ngoten Mas. Dadi nggih niki coy ilmune Allah sing melalui Kanjeng Nabi. Mboten kabeh-kabeh haram, niki haram napa mboten usah sapa panjenengan patokan teng imam-imam lintune ora usah. Kersane niku enten berpatokan pada imam ini sing iki gak patokan nang kene tukaran padha Islame. Enak sing ngedu ayo kobongi. Kobongi wis ngoten. Selama ini kan kita dikobongi ngoten. Islam Allah ada di diri. Kan ngoten nggih. Wong Jawa gak kalah ucap pisan pegel. Allah ana jerone rokok. Wah iki wis. Wow alam wis mboten karu-karuan. Lah niki atas-atas panjenengan sing dibawa beto Mbak Alawi nggih sing iki. Allah ada di diri. Yo sujud ning kakiku. Lah ngono. Islam kejawen gak tanggung-tanggung. Allah di jerone rokok.
di jerone wit-witan, di jerone WC. Mboten enten iki. Termasuk di dalam diri mboten enten masih napa ten waline Allah mboten. Mboten 24 jam. Allah niku alam donya sak kabehane niki munggone Allah sak debu. Sak debu munggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sak gelas. Allahumma sholli wa barik. Sak gelas munggone Kanjeng Nabi. Monggo sampean tiba-tibaan ten mriki semerap Rasulullah endi sing niat tibaan temenan. Endi sing niat hormati Kanjeng Nabi temenan. Pundi sing guyonan, pundi sing sekedar melu tok. Alhamdulillah ten mriki Mas Mat dipindah ten alam terang tak berlentera. Nah niku nggih mungkin melalui Rasulullah nggih Mas Mat nggih. Sampai diparingi ngoten. Lek mboten ngalami saged nerangaken ngeten. Mboten saged. Masih tiru-tiru mboten saged. Ten Allah diplenceng-plencengaken. Lah niku nggih niku Islam sekujur tubuh melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengan niku istiqomai. Niku wau mangke panjenengan lek pun dipilih Allah sampai dikepanggihaken Sultan Aulia Syabdul Qadir Waliullah, sampai dikepanggihaken Nabi Khidir, sampai dikepanggihaken Khalifah 4 5 niku nggih, sampai dikepanggihaken Kanjeng Nabi. Nggih niki lewate. Gampang mawon panjenengan niki. Yuga-yuganipun panjenengan mangke diparingi kelebihan kecerdasan termasuk basane ilmu laduni. Nggih ten selawat, mboten enten wirid-wirid khusus, enten anjene wirid khusus, tapi nggih niku tunggangane laknatullah. Tapi lek selawat niki melalui Kanjeng Nabi niki mboten enten sing namine nadi minyak wangi, sing namine nadi tumbal, sing namine niku mboten wonten. Islam sing lintu-lintune nika panjenengan-panjenengan nggih pun semerap. Nggih lah niki wau inti ilmu niki Islam sekujur tubuh. Islam niku enten 3, Islam turunan nggih bapak kula, ibu kula Islam, kula lahir sebagai orang Islam. Pun balik asal KTP, dadi Islam KTP. Lah Islam yang diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad lan Allah niki nggih melalui Kanjeng Nabi. Nggih pun ngertos nggih dados panjenengan Islam niku nggih sing sak beneré melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanes melalui guru-guru, sanes melalui mursyid. Mursyid niku mun ajarane menungso. Ajarane pun Allah nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sing ngeteraken panjenengan nggih mengenal surga lan neraka. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.